Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek nepangaken nami kula Muhammad Saiful Asif Akbar, kula saking Pendidikan Bahasa Daerah Universitas Negeri Yogyakarta. Wonten ing donya pewayangan, gagrag wayang menika wonten mapinten-pinten gagrag ing antawisipun gagrag Ngayogyakarta, gagrag Surakarta, gagrag Banyumasan, ugi wonten gagrag Jigdong menika ingkang ngrembaka wonten ing Jawa Timur, wonten ugi gagrag Kedung ingkang sakmenika ugi ngrembaka wonten ing tlatah Temanggung, Magelang, Wonosobo lan sakiwa tengenipun. Ugi wonten gagrag pesisiran ugi wonten. Wonten ing pepanggihan menika kula badhe ngandharaken struktur pakem pakeliran gagrag Ngayogyakarta. Menapa to gagrag menika? Gagrag inggih menika corak utawi ciri ingkang bentenaken saking gagrag-gagrag lintunipun. Wonten ing gagrag Ngayogyakarta menika kathah sanget bentenipun kalian gagrag-gagrag sanesipun saking tabuhan sampun benten, saking gaya pertunjukan ugi benten, saking alur cerita ugi benten, saking wayang ugi benten. Menika benten-bentenipun kathah sanget. Kados pundi wayang gagrag Ngayogyakarta menika? Kula badhe ngetingalaken wayang gagrag Ngayogyakarta. Menika wayang gagrag Ngayogyakarta saking tatahanipun sampun benten, saking sungginganipun pilihan-pilihan warna ugi sampun benten, saking dedekipun ugi benten. Wayang gagrag Ngayogyakarta menika saklebatan ingkang bentenaken inggih menika dedekipun kalian gagrag-gagrag sanes. Wayang gagrag Ngayogyakarta menika cenderung agak lebih gemuk. Wayang gagrag Ngayogyakarta menika ketingal lemah, tinggal gebuk menika wayang gagrag Ngayogyakarta. Ugi warnanipun ugi benten. Menika wayang gagrag Ngayogyakarta menika. Lan boten namung menika, wonten ing pakeliran ugi dipun bentenaken kalian gagrag-gagrag ingkang sanes. Ing antawisipun keprak menika menawi gagrag Ngayogyakarta ugi benten, kalian gagrag Surakarta ugi sampun benten, dudukan ugi sampun benten, suluk ugi benten. Menika nggadhahi ciri piyambak-piyambak. Sasampunipun menika kula badhe mlebet wonten ing struktur pakem pakeliran wayang gagrag Ngayogyakarta ingkang sepisan inggih menika wonten jejer sepisan. Menika nggambaraken swasana kerajaan utawi negari. Menika saged negari Dwarawati, saged negari Ngastina, negari Ngamarta utawi Kahyangan ugi saged. Menika wonten jejer setunggal menika wonten janturan kalian suluk. Menapa to janturan kaliyan suluk menika? Menika nggambaraken swasana ingkang wonten ing mriku. Sasampunipun jejer mangke wonten kondur kedaton, gapuran naminipun. Menika wonten gapuran ratu kondur saking Stinggil, menika wonten gapura menika nggih dipun ketingalaken janturan nggambaraken swasana wonten ing mriku. Sasampunipun gapuran ingkang angka kalih nggih menika Paseban Jawi. Menika Paseban Jawi nggih menika budalan.
menika ingkang kula mangertosi. Sasampunipun budalan menika wonten perang Ampyak. Sasampunipun budalan menika wonten perang Ampyak. Ingkang angka 3 nggih jejer kalih. Jejer kalih menika kados jejer ingkang angka 1 wau, jejer sepisanan wau. Saged Ndarawati saged, Ngamarta ugi saged, Kahyangan ugi saged nut kalian ceritanipun. Nanging kathah-kathah jejer kalih menika kagem pertapan ugi saged. Jejer kalih menika mawi gending, mawi janturan, mawi suluk. Sasampunipun jejer kalih nggih menika perang kembang. Sasampunipun jejer kalih nggih menika perang kembang. Sasampunipun menika wonten jejer 3. Sasampunipun jejer 3 wonten perang simpangan. Sasampunipun menika wonten gara-gara. Wonten ing gara-gara menika ingkang saged dipun titeni nggih menika medalipun Punakawan. Wonten ing gara-gara. Sasampunipun gara-gara wonten Seba utawi jejer sekawan. Nah, sasampunipun Seba utawi jejer sekawan wau wonten perang Begal. Ingkang kula mangertosi asringipun perang Begal menika perang antawisipun Cakil kalian Satriya. Nah, menika wonten ing perang Begal menika. Sasampunipun perang Begal wonten jejer gangsal. Inggih menika inggih dipunarani uluk-uluk. Menika sasampunipun uluk-uluk wonten perang Tanggung. Wonten ing struktur pakem pakliran Gagragan Yogyakarta menika wonten perang Tanggung. Sasampun menika wonten jejer ingkang angka 6. Sasampunipun jejer angka 6 wonten perang Tandang. Nah, menika wonten ing Gagragan Yogyakarta. Sasampunipun jejer 6 wonten perang Tandang. Sasampunipun perang lajeng jejer malih wonten jejer 7. Sasampunipun jejer 7 inggih menika perang Brubuh. Nah, sasampunipun perang Brubuh lajeng tancep kayon menika sampun dumugi pungkasan menika tancep kayon. Nah, menika struktur pakem pagliran Gagragan Yogyakarta ingkang kula mangertosi menawi wonten klentar-klentunipun utawi wonten lepatipun kula nyuwun agunging paraksama karana kula tebih saking menapa nggih pangertosan bab wayang, bab pakeliran, bab pedalangan menika kula nglenggana, kula boten mangertosi. Matur nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.